mesra. Hitung-hitung ngormati kanggo panitia acara sedekah bumi wong kedung nang ngormati kanggo ayai denok bundai denok bundane denok Mimi Haji Carini sing duwe nok cinse kanggo nok rini keding sing duwe kapal pesiar kang lebih gaul bunda lebih gaul sing duwe wabil khusus kang tarnya sing duwe Dede Lestari kang tarnya sing duwe Dede Lestari Mamai Alvin wong bulak Paren Bunda Yasmin sing duwe Abu Dhabi najan aduh banyu kembang warna pitu puasane sampai seminggu percuma langkah sing bisir kaya watu kanggo Kang Dokter Ludi Ayah Denok kanggo ibune Agus Ayah Agus sing duwe sudi mampir Kang Nurjaya nekedi kanggo Kang Nurjaya sing duwe martabat mansawarna demenan gawe larang main cinta nyolok ning mata diomong jawabe cuma baturan bukti nyatane ketemu gandengan tangan wonten sema Kang Mas bapane Ilut sedulur sing limbangan kanggo sinten mi bapane kanggo Kang Ulis Gunawan bapane Nai kanggo Kang Sarah panitia bapane Nai wong Karang Mulia bapane Nai wong Karang Mulia matur kesuwun bapane Nai Bundane Radit sing duwe lesung pipit kanggo nok kedas sing duwe ongkong kanggo Nok Nita sing ana ning Singapura sing duwe Singapura Nok Nita kanggo Ayai Tito sing duwe Segara Banyu kanggo Bapak Ilu wong kan sapa ngawiti wong kan sapa nyakiti wong kan sapa singi kari janji Bapak Ilu sayang Ayah Denok ikatan tali kasih nang apa dinodai buktine kula ditinggal kari kanggo sing duwe Wiramandala Bunda Puji Mak Haji Wina kanggo Mak Haji Wina main cinta nyolok ning mata nok kedas Bundane Radit omong jawabe cuma baturan bukti nyatane Nok Nita gandengan tangan nok kedas sing duwe ongkong kanggo Bapak Ilut sedulur sing limbangan kanggo Kang Ulis Gunawan Mama Eko bekas tuan rumah kanggo mamane Eko Kang Warjo wong kecipir kanggo Ramatoria sing duwe Cigarugat bekas tuan rumah sayang Nok Nita Bundane Radit Nok Nita sing duwe Singapura kanggo Bunda Wula Nok Mila sing ana ning Singapura kanggo Nok Rini sing duwe kapar pesiar Bunda Yasmin sing Abu Dhabi Mimi Hajah Carini sing duwe Nok Cinca kanggo Kang Kaji Udin keding wong tani wong kan sapa ngawiti wong kan sapa nyakiti wong kan sapa singi kari janji ikatan tali kasih nang apa dinodai buktine
andalan kanggo bos boko sing duwe martabak mancawarna bagian ganteng rupane bagian suki dunyane bagian bagus segala galane lamun deleng sing mencrang ati gampang kegembang kanggo Kang Ulis ora Gunawan sudi wong Kaliwulu ditinggal sampean bapane Cita najan adus banyu kembang warna pitu kanggo Kang Tarnya puasane bapane Dita sampai seminggu percuma langkah sing bisa bantu mamane Dita sayang Alvin ati ketutup atau selir kaya watu mamane Eko bapane Dita bapane Dita